Wes, penak apa rong iki? Aku iki rene malah kaya karo wudu lho, Pak. Ya padasane sing ndi? Kaya piye lho. Tenanan apa ora? Iya ya. Aku masak. Among arti pamit. Lungguh, las ya, lungguh. Tane. Penak. Urung kok Pak. Aduh, wes. Oh, ngapa? Kentekan banyu. Besok. Lho, iki mau nang to? Tak kira kalenan ngono iki mau. Luput pisan kenapi. Lan bermo tindak mayoro ingkang minulya ingkang kepareng asta dilaring Pak Sucan. Dinantos bersih bisa katebangan Karang Lulur Sukorejo Ponorogo. Inipun Bapak Dinto Darsono. Menggah lampahing upacara penyerahan tokoh wayang ingkang ing titi kalenggan samekin sumedya katindakaken dening Ki Demang Samuri kang kepareng asta Songsong Agung Kademangan Karang Lulur Sukorejo Ponorogo kunjuk dhateng Ki Dalang Minto Darsono. Mila mekaten kunjuk dhateng kadang kula ingkang pinanggenah angasta paraga ringgit penyerahan tokoh wayang Raden Janoko saking ingkang minulya punika Bapak Sampun ingkang kepareng asta Songsong Agung ingkang kepareng Lulur Sukorejo Ponorogo tunjuk dhateng Ki Dalang Minto Darsono kairing kritaning para kadang Sekar Agung Indonesia saking
Ya langening kalang iwana garepan amuncar tinon ler kekunang surem sorot tanpa jang kapelang pacaring purnaming gekono dasar mangsa ketika bima hanawang ringun sungan solo aseneng karya wigana
mewah isine wana suwun Prabdata Pitana Rahayu sagung dumadi Rahayu sagung bawana narbuka wiwaraning kandha sinartan pangesti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan hamiwiti lakon saratri kapiji saking Serat Mahabharata lah menika ta gumelar ingkang ringgit purwa dalang ingkang minangka dutaning Gusti hanyulahake wayang wayang minangka wewayanganing urip ala becik bener luput wus kacakup negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal darbe nama sedasa muhun ing negara Hastina Gajahaya Liman Benawi ya ing Kuru Janggala pantes yen to Praja Hastina pinarya purwaning carita karana dumadi saking dumingkeng bebanjaran sinala sungapaning toya Benawi tinamplung mbah ing samudra biru moyeng kengelangut tanpa pagut pegating paningal kepantok uruting cakrawala waneh cakri ing gisik saweneh kinebing jurang cerung sela karang kinepung susuing pek silawet yang sarang durung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung royo-royo karang kitri ruwir-wironing klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampaing tu ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang mening tirtane pinara praplayune tinampi waduk binendung bendung kinarya ngileni sawah yang pategalaning Narakisma wekal pangoreng tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela
sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakabi pandya Batari Sri Aglar Gumelar Yayah Rukmi Sari ingkang pinangging Pratiwi. Pategane kaya mangklung-mangklung wit-witane kala kapendhem kala kasing parep kala gumandhul yang palawija Cinawi tetukulan jejam pikeng warni-warni temah agawe kasarasaning diri Ingoning raja kaya pitik iwin sangsaya ngrembaka kaya ing siang aglaring pangunan jatan pocinanjangan wanci serap surya samya mulih mring kandange sowan-sowan nalika samana tanana carane kandhang nganggo pinancing paralap tebih tindak durjana juti sedaya samya sayep saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa kelawan negari wanaga imbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run tumurun trah tumarah diaduregu regenging lingkungan langkung-langkung lamun ta tinaliti janma sapraja samya sampet ing sesanggeman sepen saking tanduk sangsaya sinangusya tebih ing wada winada hanane mung sarwi samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jejibaning kang piniji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa mbabar karya kanthi lelambaran jiwa nunggal basa lan nunggal negara para nayaka bebaning praja cak kontat kautaman limpat ing kawruh pramoning peningal kang sarta tansah ngudidaya kuncananing bangsa luhuring Narendra sinten tetujur ing nata ingkang mangkoni bumi Hastina Tetrawasono pilaning dewi-dewi ning ingkang ajejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jaka Pitana Prabu Tripamangsa Prabu Gendari Suta ya Sang Prabu Dresta Rastratmaja Duryudana teges Narendra ingkang rosing pamuja yen Suyudana sinuyudan dening para kadang Jaka Pitana nadyan taksih jejaka wis kajumenengake nata Tripamangsa pinarya pepenget lairing Sang Prabu Dampit iga nenggih Sang Duryudana Sang Dursasana kelawan ingkang rayi kusumaning ayu Dewi Dursirawati Gendari Suta-sutaning Dewi Gendari Dresta Rastratmaja majane Sang Adipati Drestarata sinten ingkang kaparang adhep Brahmana Sukalima Dahyang Drona Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja Suta sumambung wingking Kengaraka Narendra nganggo Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja Tangkiri sebaning patih Hastina rekyang patih Harya Sangkuni ya Sang Harya Suman dene kang keparang wingking kang rai satring tirta tinalang Raden Kartamarma ngangklongake jangga nelingaken Karna ing cipta muhung
ngantuang tuwijining sabda saking Sang Narapati. Didemer manempa sewakan Hastina tanana kang sami ngabawa mangkono sabdanira Prabu Duryudana ingkang dereng kaya sing lisan dening utamaning nata perbudi gawa laksana lirik perbudi mangkono Agung denya paring dana anggep ganjaran saben dina lirik kang laksana sitaning janmatama
Raringa tansah niling lamun micara manis nitya sumeh semu harum ning norat kawe nyan tinela uri ngarah-arah nut wahyaning kala mangsa marmane para satriya kang padha hambek utami ing aguna sarep juning ngrat ngenaki jase sosami ucare kunangu yen ana satriya aku tapi hambek mang kono iwang sukma nugra
hajat uripe uripe nyerambai praja sang bupati Iwang Sukmo mangat diluwe mugia tansah jangkung murih kayuwanan ingsun Lemban Bopo Premban Begawan Sukolimo Dahyuang Drono katuran puja prembagi mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bopo Premban ingkang katemben rawuh wonten ing pasewakan Gung Negari Hastina. Bopo sumulura sumulanti blekutut monyor-monyor Allah cuk gerak cukrek nok nuringgi yen paring prembagi paduka ing anak Prabu Duryudana katur ingkang bapa ing Sukalima tampi tangan kula kalih nggih tampi tangan kula kalih ndadosaken suka gembiraning manah ingkang bapa ing Sukalima wangsul pangestawan-ipun ingkang bapa katur nggih paduka anak Prabu Duryudana kawula nak iya katampi dawuh sami-sami dipun sekedaken pinarahipun Bapa Premban Sukalima Dahyuang Drono nuwun inggih nggih sampun boten kirang prayogi kok nggih anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana kawula nuwun Kakang Narpati nganggo nuwun wonten dawuh Yai katuran puji astuti rawuhipun Kakang Awangga Kakang Prabu Basukalma puniki katampi tangan kekalih kula tampi tangan kula kalih kakaluwengken wonten ing Longaya kapetekaken mungging Penaja rumaketing Werdaya andayana kegiatan tumrapun Kakang wangsul taklimipun ingkang ngraka katur nggih katampi dawuh sami-sami dipun sekecaken pinarahipun Kakang Narpati Ngawangga sampun boten kirang prayogi Yai Paman apa biyang ndadekake kageting atinira Paman Patih Haryo Sembunyi aduh Sunawi cedhak manira raketake lungguhing Paman Patih Haryo Sangguni mara diage matur kanthi prasaja kongsi tida sira Paman Patih Haryo Sumbar kawula nuwun inggih kados menapa ta kagiyating manah ingkang paman ing kepatosan nampi timbalan saking Padukindra kuwatosipun manah ingkang paman tanpa pepindhan nanging dupi sampun marak lenggah ngabyantara paduka nggih raos kuwatos kula wau sirna inggih awit kaprabawan panguwaos paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung tembungipun kemawon tadah wadana bebasan kinurepna wonten ing abahan pinandhutna wonten waras ingkang lunggit putung binalang remuk sinawanaken mboten-mbotene yen to kula ingkang paman swara ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kawula nuwun Paman Patih gedhe pangapuraning negara Ngastina
sapa kang babati rerungkut, sapa kang madangi pepeteng kejaba penyaning paman patih ayo seguni. Umpama paman patih duweni dosa pati yang timung kapatrapan hukum loro iwa dene yen sira paman duweni hukum dosa loro agung parimir-maring Prajastina. Kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang adhawu. Lajeng menapa keparengipun paduka nyaketaken lenggahipun ingkang pamangger menapa badhe wonten dawuh ingkang wigatos tumrap pasewakan lan kula ingkang paman kepareng nderek midhanget. Pinten to kados ngaten nggih monggo tumentra paring dawuh ingkang paman ingkang sagah ngangklungaken jangga niringaken karna paman patih kene nang seka maju sethithik sun jarwani diwentrawaca penampamu kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang dawuh lir sapating sun tumiling hangulati puspito medemenda kang ami mestine sira paman lan kang do ngadhep ngerti apa kang bakal sunandharaken ing pasiwakan duh radining hari subuh ingkang anggara kasih wancine para esuk ingsun nyupena yen to ngastina dina samengko bakal bisa tuwuh katentreman, tuwuh kawibawan, uga tuwuh kamulyan. Yen to peranganing kawula ngastina bisa nampa wahyu kang tumibing Madyapada nanging paman wungu sangka nindra panjenengan ingsun ngangen-angen kanggo sakeh wahyu tumiba Madyapada dene babar pisan ngrungokno siji wae kang tinampa peranganing para Kurawa
Kanthi mengkono tuwuh rasa kuwatirku. Najan tulsana wisik sang ndak tampa. Aja-aja ora ora bisa nampa wahyu kang tuwibeng madya padha kang saka kuwi tumuli aku ngumpulake para sesepuh negara dimen bisa angrembug piye carane nggone budidaya. Ibarate umpama dalan-dalan dhisik kudu dilawati yen cara-cara apa sing kudu dipun budidaya. Mulih sagedipun kasembadan ngastina antuk nugrahaning Gusti Kang Karya Jagat Paman Patih Harya Sangguni. Kagiat arisan kapirangu prinangkut kinempet kampet dosang retna ning bawana dosang retna ning bawana yoki tukang walang ati yoki tukang nasing jas yoki tukang kutu garek Sangguni ya piye Kakang Druna Purwa Madya Wasana ngarep tengah mburi samendang ora ana kang karempit nggonku mirengke apa sing dadi dawuh pengendikaning anak Prabu Duryudana rawuh makebukan jangkaning jagat tumibaning wahyu sing bakal cipta ning Madyapada. Iki mengko ora urung dudu garapane sapa-sapa. Ora urung ya pun bapa sing kudu ngiguhake cara piye anggone Kurawa ki entuk kamulyaning jagat. Men aku ngisiki Prabu Duryudana mesti paring dawuh. Oke wahyu tumibuk Madyapada. Mangko Kastina kek pujangga Drona Kerpa. Engko teteane Kurawa iki kumbuya kakang cacah. Nedya kakang jiwa. Lah, lek wis kaya ngono iki pun bakal iki kesendu. Pun kakang iki cocok rasaku mula aku ndingini matur ngarsane anak Prabu Duryudana sadurunge aku matur. Aku rembukan karo kowe. Iya ya Kakang, iya ya syukur lek wis ngrumangsani. Jan-jane aku ki ya ora kurang-kurang sembune nggon mulang marang para putra Kurawa. Kowe kelingan ra pendadaran saka 5. Sik do nom-nom, sik do cilik-cilik kabeh tak dadar babakan kegulang ngilmu ing samubarang kepara ing kanuragan ya tak ulake ngilmu sing apik-apik tak grojoke karo Kurawa kepara Pandhawa ki lungku menehi ya mung ora sepira mergo nek tresna karo Kurawa pengasihan tak wenehi Kurawa pengasihan iki werna pengasihan nganti entek ngilmune pun bapa tumplak blak marang para Kurawa. Mulane wong gayo kamulyan ning jagat ki ora kaya le gampang dirembug. Ora kaya gampang le diucapke. Ning rekoso ning lakoni. Akeh sing do ngarani jare titah ki padha golek wahyu. Ning jane lak kualik ta semono. Ora kok titah sing golek wahyu. Ki ora ning jane wahyu ki golek kurungan kencana goleki wadah sing resik sapa sing kuat kedunungan wahyu kurang piye coba ora wis tak ulang carane golek wahyu ki ngene teteken ati suci pepayung budi rahayu teteken ati suci rasa panggrundel rasa ikhlas kuwi kudu digempake digunakake ora duwe kena duwe rasa serik marang sapa wae. Jenenge ikhlas iki kuwi umpama weweh kuwi aja ngarep-ngarep mbalike. Aja ngarep-ngarep buahe. Kuwi wong ikhlas.
Kurawa ya nglakoni kaya sing dadi pituturipun bapa. Golek wahyu. Poso sedina sewengi ngebleng ning jero kamar. Aku bareng tak inguk ki ora ijen malah karo bojone. Lah coba. Aku cara kaya ngono kok bisa entuk dalaning entuk wahyu ki saka ngendi? Coba. Tekane niku kok entuk wahyu putra. Mergo nek ngebleng ana tengahing kamar. Iya Kakang Juna iya. Ngene. Cara panggayuhing kamulyan Rama Sewu anak Prabu Duryudana srana kangge gayuh kasembadaning sedyangenipun gayuh kamulyaning jagat niku lak wonten tigang perkawis ingkang dipun wastani sembah cipta. Niku sembah cipta ingkang angka setunggal. Ingkang angka kalih ingkang dipun wastani sembah jiwa. Ingkang angka 3 ingkang dipun wastani sembah rasa. Mengko dhisik Kakang. Telung perkara sembah cipta, sembah jiwa, sembah raga. Pidarate kepiye? Ngene sing piye? Sing diarani sembah cipta. Kuwi nindakna cara ageming para luhur. Ingkang wis kinandhing awiyat jinempa ning angin. Mawa nganggo cara agama. Agama ki kabeh apik. Gumantung ning kapitayaning dhewe-dhewe. Ning sajroning sembah cipta, kuwi ana laku sing kudu dilakoni patang perkara mungguing tataran sepisan tataran syariat. Kapindho tataran tarekat. Kaping 3 tataran hakikat. Kaping 4 tataran marifat. Kuwi gampang lek entuk nugraha saka Gusti Kang Karya Jagat waston ditamau bisa nglaksanake kanthi bener lan becik ikhlas nggone mepet marang Gusti Kang Karya Jagat. Aja kathik mung syariat ora teko cara panembahmu lek mung kandhek ana syariat ora bakal teko mergo kudu tindake tatarane. Jalane mring Gusti iki kepiye? Menoro karo Gusti niki piye? Ben manunggal karo Gusti niki kepiye? Iya Kakang iya. Njero sing angka 2 sembah rasa. Kuwi maper kang panca indriya. Maper kang panca indriya. Tegese manungsa gandeng kedunungan nepsu petang perkara. Alwamah. Amarah. Supiyah mutmainah. Ngerti ra kowe papat apa? Alwamah. Kowe doyan dadok iki mergo dayane alwamah. Kowe gampang nesu muring karo bojo, karo anak, karo kanca. Kuwi kedayan dayaning amarah. Kowe tresna